mangke amurwani putra kekalih sowan wonten ngarsaning Rama saha Ibu Nimas Ayu Rara Sari yang aturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsaning Raka Mas Bagus Depi sedaya kapratitesaken dening kadang kawula Ibu Juru pangemonging putra temanten adur inggih Ibu Indah ingkang mijil saking tlatah wongkon Tapen Lembean. Aduh Kang Mas kawula ingkang rayi ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa paduka Kang Mas Depi. Iya diajeng ya wis tak tampa kanthi sukarna ing penggalih ya diajeng. Ya mung sliramu diajeng kang dadi juru panglipurku. Selawas-lawase ngono ya diajeng. Kawula ninggih Rama, kawula ninggih Kang Mas, kawula ninggih Kang Mas. Nggih. Kanthi menika sumangga Kang Mas panjenengan kula dherekaken saha kawula panjenengan dherekaken ngaturaken sembah sujud kunjuk wonten ngarsaning Rama saha Ibu Kang Mas. Katon renteng-renteng reruntungan. Putra kekalih ngaturaken sembah sujud kunjuk wonten ngarsaning Rama saha Ibu sinambi unantika. Aduh Rama, aduh Ibu. Paduka ingkang ukir jiwa lan raga kawula Rama Ibu. Wonten ing ari kalenggahan punika ingkang putra ngaturaken sembah sujud kunjuk wonten ngarsa paduka Rama Ibu. Duh anakku Cahayu Ngger Sari. Ya wis tak tampa ya nduk ya. Sliramu isa jelek tak kudang-kudang ya nduk. Yen wis akhir dewasa sliramu sakloron kena ndak sawang ya Ngger anakku Cahayu. Kawula ninggih Rama, kawula ninggih Ibu. Sedaya badhe kawula estakaken. Panewangaten Raka Mas Depika ngaturaken sembah sujud kunjuk wonten ngarsaning Rama Ibu ingkang mijil saking Sidoarjo. Sinambi unantika aduh Rama, aduh Ibu. Paduka pepunden kawula Rama Ibu. Kawula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa paduka Ngger anakku Bagus Diva ya wis dak tampa ya Ngger anakku. Ya mung pawelingku wae ya Ngger, sliramu wis mengku wanita. Mula sing kebak ing pengati-ati ya Le anakku Bagus. Senadyan to wis mengku wanita aja lali anggonmu bekti marang Gusti Kang Maha Kawasa ya Ngger anakku Bagus. Yen to bisa mangkono bakal arep kasembadan apa kang dadi sediamu ngono ya Le anakku. Kawula ninggih Rama, kawula ninggih Ibu. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Miraran Maha anjebadani menapa ing dados sedya kawula. Iya ya Ngger anakku Bagus. Laksana tumapaing adicara sungkeman sampun kapiyarsa. Keparinging sedya putra kekalih kepareng nindakaken tata upacara adat widi widana ingkang sinebat kacar kucur guna kaya. Kacar kucur biyen wong liya saiki dadi sedulur dasar tir padha irenge sir padha senenge. Kacar kucur wujuding arta receh
kacang kawak, kedelai kawak, beras kawak, kabeh sarwa kawak. Tampa kaya guna kaya. Mas Diva, wong lanang iku nek entuk kaya ora usah dincrit-incrit ya Mas ya. Kabeh ganti sok glogok. Marang putrine ya Mas, nek butuh wae njaluk. Aja kaya dalange Mas. Dalange oleh kaya 500 wis nek putrine ming 100. Si 400 go nyang warung dhewe, aja kok teru ya Mas ya. Awujuding guna kaya sampun katampi kanthi sukurna ing penggalih. Sasampunipun punika wujuding guna kaya kandherek katitipaken kunjuk wonten ngarsaning Rama saha Ibu. Rama saha Ibu menika inggih namung perlambang jatosipun menika pedaringan. Ya nggih tak simpene kanthi becik ana ing pedaringan. Yen to sliramu wis bisa mengkang lawang dewi, tak balekke maneh marang sriamu ya muga-muga sliramu sakloron bisa urip sing geminas titilan ngati-ngati ngono ya nggih. Ya Le, anakku cah bagus, kawulane nggih Rama, kawulane nggih. Titilaksana tumapaing adicara candhakipun. Ada nggih putra kekalih kepareng nindakaken tata upacara adat widi widana ingkang sinebat dahar kembul. Darus ngarani kembul bareng-bareng batu nek cara Sindadan. Nek cara Sidoarjo napa, Pak? Bu, nek cara Sidoarjo mangan bareng niku napa? Kula niki griya kula nggih sak kilene Sidoarjo kok, Bu. Griya kula pacalan kok, Bu. Nggih. Griya kula pacalan. Dahar kembul bujana Handrawina. Wujuding boga jenar. Boga wus ngarani jenar kuning ateges kamulya. Putra kalih sami lang dinulang. Ayo Kang Mas. Dahar Kang Mas. Wujuding buka jenar ya Kang Mas. Buka wis ngarani jenar kuning ateges kamulyan. Muga-muga awak dhewe sakloron bisa urip sing mulya saking ngarsaning Gusti Kang Maha Murah lan Wasih. Iya diajeng, ya diajeng. Iya. Wis warkana rita Mas Dipa. Leh dahar warkana rita ra apa-apa. Leh masak bojone dhewe ya. Sasampunipun nindakaken dahar kembul putra kekalih ngunjuk wujuding rucuh degan. Ingkang karipta saking cengkir gading. Cengkir kencengna pikirmu, gading awit jagatmu wis sumanding. Ya jagat anggonmu gebyur ing madyaning bebrayan iki wis sumanding. Sedaya menika pralampita perlambang. Titilaksana tumapaing adicara krobongan sampun kapiarsa sinambi hangrantu leremping pradangga ingkang kapuraken sungkem
Ditelaksana tumawaing acara kriya boyongan sampun kapiyarsa. Kanthi punika ditelaksana tumawaing acara candhaipun enggal-enggal badhe kawula aturaken. Iya. Iya. Nggih. Sugeng lelenggahan Bapak Ibu. Menika wonten panglipur saking kadang kawula 2R